Wah, nembe nguras kolam niki, Mbah. Nggih. Wah, mantep niki panen pinten ton niki, Mbah? 20 ya iku. Nggih. Wah, niki wong dusun niki ya kudu duwe opini niki tentang pemimpin nasional niki. Wah. Niki kan ajeng Pilpres niki. Kinten-kinten kira-kira calon seperti apa kriteria yang cocok untuk bangsa Indonesia? Bang, apa pemimpin yang merakyat yang kira-kira benar-benar memikirkan bangsa, negara juga rakyatnya agar makmur sejahtera? Ji. Lan ge wong. Kulo niku genah wong macul ngeten iki kok. Tapi ngeten nggih, niki lek ampun 77 taun. Nggih to. 77 taun Indonesia merdeka. Sakniki kulo nyawang nggih salah satu pihak, salah satu apa ya kriteria apa piye apa ukuran pemimpin bangsa ke depan kuwi iki kan masalah hukum lho. Hukum kuwi Indonesia, rakyat Indonesia iki berjuang merebut kedaulatan saka tangane penjajah kolonial Belanda. Ngono. Dadi ora mung kolonial Belanda, setelah kolonial Belanda ganti penjajah anyar sing disebut penjajahan fasisme Jepang. Dan fasisme Jepang kan jutaan perang dunia, perang dunia kedua, ngono. Nah, perang dunia kedua kuwi dimenangke karo sekutu. Dadi negara-negara jajahan Londo, jajahan Jepang Pang, lah ya kuwi ya dadi hae sekutu, hae pemenang perang dunia kedua, loh. Tak ngono, dadi pemerintahan Indonesia ki waktu kuwi rak wis ana ning pemerintahan kolonial Belanda nganti atusan tahun. Iki lho. Lah pemerintahan kolonial kuwi rak yo duwe hukum, jenenge hukum negara kuwi jenenge KUHP, Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Lah yo jelas hukum kuwi kan ngancam karo rakyat sing dijajah. Ngono lah KUHP kuwi rak tinggalane Londo. Ngantek saiki lho. Rakyat berdaulat iki sik dikerangkeng sok kaya kewan ngantek ora do kamong. Lah iki piye? Lah kuwi rak yo rakyat Indonesia yang bermasalah karo hukum. Yo aja dikerangkeng to. Saiki goleke nggon tanah kosong kono dimanfaatke kon macul ngono lho. Kon nyambut gawe. Nandur rak nganu lah polisi iki yo ning nggon kono alas sing iso di potensi dadi pertanian, dadi orang nganggur saiki dikerangkeng, negara yo makani malah dondro wino eneng sing ngedeke hotel barang. Mula iki wis 77 taun sesuk kuwi pemimpin yo sistem hukum iki lho. Hukum bangsa yang berdaulat, rakyat berdaulat iki yo rakyat iki aja dihukum lek nganggur, dikaryakan kon macul. Dadi koruptor-koruptor iki digiring neng kono, wong wilayah Indonesia kan akeh tanah kosong. Dadi kon macul ngono to. Lanune kerasan keluargane kon ngejak kon macul terus tangane saya mundhak. Lah saiki rangkeng penak kuwi malah doh
pesta. Malah dipakani. Malah dipakani. Mulai iki wong Mansur iki nyontoni lho. Nyontoni pemimpin ke depan ini eneng ya toh. Rakyat Indonesia yang bermasalah. Nglanggar aturan negara. Kuwi dikiring nang hutan kono. Kok nyambut gawe? Kon macul nandur telo, nandur pari. Ya, rakyat iso bermanfaat kanggo kesejahteraan to. Nggih, cocok. Beras yo rasa impor, wong penjara kuwi guna hewan jutaan kok. Nah, nggih. Lah macul ngono kuwi sedina wong 1000 ngono berapa hektar. Kon nandur jagung. Ora kok ke dikerangkeng kaya ngono kok metu kok penjara kumat meneh. Jadi bebane negara niku malan. Beban negara makane ning kono rak ya macul hasile sebagian ya kanggo sing nyambut gawe kuwi karo keluargane. Kok nek wis 5 taun apa 10 taun nek kok ning kono wis kerasan keluargane diboyong rono. Jadi kuwi lah dadi ngukum wong yang bermanfaat bagi kesejahteraan bangsa ngono anu kon maco sesuk nggih lha wong tanah Indonesia iki tanah subur makmur ngene iki apa-apa saiki impor iki kok yo manfaatke wong-wong sing dipenjara kuwi ngono kon maco yo nggih sing kon cedak kok nganu koyo ngene iki nggon banyu kon ngingu lele jaga polisi didoi karo alat komunikasi lah wong dihukum kok ngono dadi kon macul ora malah do jeng-jeng nang penjara yo do karo kenan lah iki rak do negara malah makane wong nganggur to nggih dadi koruptor barang iki kon ngrasake macul ngono lho ngolah ibu pertiwi ngantek garam wae impor iki kebangetan kok saiki kuwi ya tau jeruk klengkeng impor kabeh wong kene iki tanah subur makmur karena apa pemimpin iki mung duit yang dipikir yo dadi wong dipenjara nyogok barang kuwi ra yo nyogok karo lapas ya ra ngono ya sesuk pemimpin kuwi mbok Pak Ganjar, mbok Pak Anies, mbok Pak Prabowo iso ora balekke dadi hukum nasional ora hukum peninggalan londo mung ngancam rakyat wir. Rakyat berdaulat kok diancam ancaman kuwi ra ya patute hukum penjajah ngono iki sektor hukum dadi wong dihukum malah dikaryake kon macul. Nandur jagung, nandur pari, ayo ngono lho. Gajah seluruh Indonesia iki nang kirang tahanan, sawisi berapa ribu hektar ke tanah pertanian. Ngono kok opo-opo impor. Wadi ngupakani neng penjara gaple neng kono. Ngono meneh ta ya. Nggih. Dadi malah nene wong dipenjarae malah do sekolah, wingi copet. Andang metu dadi copet. Garom ya meningkat sekolah meningkat. Ora ngono kon kon meningkatkan kesejahteraan seluruh rakyat. Lah kuwi kan nandur engko ora mung dipangan dhewe, dadi keluargane barang yang kirimi jagung, ya to. Dadi ora umpak-umpakan do arogan pengen anake pejabat kok iki mung dile ora karu-karuan tuku tas wae jutaan ya ora lah ngono lho lah iki kan dadi kecemburuan rakyat kok ning negara kuwi rakyat kok rakyat mung nonton ngono nggih matur nuwun Mbah siap nggih nggih oke wong ya ora dimanusiakan jadi hukum sing memanusiakan manusia. Kenapa macul? Ora dibuang, goleke nggon pulo kosong ya toh. Badane no ngendilane. Nggon ning Kalimantan, Sumatera sing tanah lego kan oke. Ini ngendi? Bar Semarang iki. Semarang. Ngono ya. Oh.
Yukono-kono wong pulau Cile. Karimun Jawa nu malah dadi wisata. Yo sing ngombo sing iso di tanah pertanian kok.